Panas e jagat ra sepi to. Ngono bodho sak. Lah ngene iki lah. Dhe udun panas ra ngatu bilah. Oh, duren. Wis ngene iki lek wong urip dhewe sembarang-barang dhewe, masak dhewe, turu dhewe, mbah-mbah dhewe, nyapu dhewe, madang ya dhewe. Penggawean yo digarap-garap dhewe. Lah dibaturi apa piye to, Ndak? Kok ning kono mbahmu gak oke ne? Anu, sumuk. Bacak ning kono. Ndak rangkepane iki, Mang. Kene lho, Mbah. Sumuk sak rene. Ngene. Heeh. Iki panas. Panas ya, Ram. Kok ngendi sampeyan? Lu nak unu ah, sumuk ning omah. Anu to hari ama. Napa? Ana sing nyekit. Lah. Ora lho, Mbah iki. Emang gumbren neng neng konar batur iki baturi ngapo? Baturi lingguh neng kene ya. Arep anu genduren ya. Genduren opo? Kuwi brambang kae. Ya wong kira dhewe iki ya ngene iki lho, Mbah. Dodolan, barang golek dhewe, masak dhewe, turu dhewe, adus iki ya dhewe. Engko bengi undangan aku. Ki arep diundang nyapo engko bengi? Wong sampean kuwi wis tuwek ki arep kuat apa ning kene? Aku kuat. Mas yo wis tuwek ini jiwaku muda. Alah wong ketot ngono to. Alah. Ben dino jammu. Ai tohir. Arunge tohir. Anu ndak susah to urip dhewe ngono ki. Jane aku susah lho Mbak Ri. Tapi yo piye meneh wis kahanane koyo ngene. Kahanan yo kahanan nang ngono dicikulinakne ngono. Alek bengi masuk angin. Lah bingung sing ngerok ya sapa. Ngono lho. Lah Mbah Ri lho ya eneng. Eneng sampean gek nyapo lho Mbah Ri. Gek pomo sampean sing ngerok ya aku ndak ya bahaya malah. Tuh, ora bahaya. Wong ora kelong lho. Umpamane karo awakmu sumuk ya tak to anu kebuti, adem ya tak kemuli. Sampean terus tuh ada ngengkel leram. Nah tuh bedadok. Kutune waris. Coba tuh yuk ele, gus mambu lemah. Kutumu is piro, anakmu piro. Dah ada yang mambu GPU aku kok. Oh, dia oke halu. Wong sing nomnya oke. Anu, jorun wong nom. Apa menyakiti ya? Lelek karus yang tua ini yuk setia. Gila setia, nyatuk lek sitok eh sama raoleh-oleh. Aduh yo rene sing gelem kok. Terus perketot kaya ngono kok e. Yo nek sing mau. Tapi anu aku duwe anu ning omah warisan. Ki opo warisanmu? Sertifikat. Lah ning omahe piring karo sendok wis atas namaku kabeh lho, Nduk. Pokoke dapur pacu wis jenengku kabeh, siap tempur ngono lho. Alah-alah, dapurane sendok piring ini mahku yo membes. Tak kira lek sertifikat lemah apa sawah. Aja mar-mar kuwi nduk duwe bojo lemah oke sawah ombo. Ndak leren-leren iku. Ora sida glowing mulih malah kaya solar. Budak kulu-kulu. Penak kaya aku ngene iki kan diopo-opo. Ngenah dangane ning omah ngono lho. Yo ora ono nek aku. Sawai tak dol, lemai tak dol, tak tukok ni mobil, anggih gaya-gaya. Iya tuh mbah, sampean. Tapi yuk ngengkel kan, Dok. Ngeyel. Aku nak ni berdaduk, wih. Dua mong yuk nyahuri. Lululululul, si ngengkel gitu, apa itu lho mbah? Terus tumpah ngengkel, terus mungkin apa nak? Wih, ini mumet nih aku ya, aku kan dengan gaya rawis, wih. Yakin iki ora getun. Ora. Iya. Iya. Ngono ae. Tuwek omongane angel ya, Ram. Anu piye? Tuwek kok ngel. Heeh, ndak. Ndak ketemunan ya. Ora, wes. Ali yo, ali yo. Siapa ini? Ada apa ini? Awak iki gendeng opo iki to, Kri? Wis ada polisi ya. Gendeng piye lebari? Seragam dinas iki ki. Dinas apa? Lelek dinas lho, ora sak katoke.
lawang katok ayo le payu disek bari silo baju terbaru lah coy bari silo baju anak-anak BH juga ada warna semua warna ada semua ukuran ada yuk monggo dipilih bari monggo yuk BH ada babi pilih yang biru karo ireng gak iki BH monggo yuk BH menawi ngerasa ake ya udah gratis apa pasang nih baru iki gratis ukuran. Pasang iki gratis pasang iki ndak gratis iki wah enggak iki anu to Mbah sajadah bisa jajah ini ibadah ini musola ini aja legi-legi di sana lalu aku ukurannya rasmi ini kurang gede ini mau aku wah ini 36 ya Mas An kurang gede 40 paling enggak lalu ngomong orang Indonesia ini 36 ya kok bisa rasa demi lo ya angel lo yuk 40 tapi ini Sukri Edan ini baju dinas ya ini Mbak Sukri Edan tulisannya Sukri Edan piye to Sukri Sukri ST nyel dah anu apa iki apa satu kune wi bro lagi gua waktu ku gaya apa lo bari oh iki sih oke lo iki lo bari hem murah apa iki hem apa iki putih iki hem apa lo iki anu iki kene nganu kada rumah sakit piye to iki sono murah 50.000-an piro lek anduk ngene iki anduk alah murah yo nek karo yo 70 wae yang buloh lo yuk lo yuk mangewan piye to iki telung puluh ewunan nih marke anu soalnya oh iya iki api ya ora lo sih to pihak manjangan ini apa to jen iya apa yo pihak apa yo artinya yuk nah apa yuruh pisah nah kowe sing gawe lo yuk yuruh kong biasa semoga ngono kae wah wong dodol ora roh. Aku roh kuwi jenenge. Apa bari? Botok winak e. aku sikir. Kayak piye to? Ya 50 wani aku. Wah, 50 piye to? 150 e. Ya 50 to. Loh, celanane lho payu 150. Anu wis klambimu kuwi 150 e. Ini. Kenapa pakai? Nyo. Wis tombone niki. Tenang tapi. Mboten tapi gak piye engko? Melit tenan aku, Gusto. Lambimu lho oke. Masak ora kelamben bari? Ora usah. Di opo kelambi oke pirang-pirang. Ora pas iki karo aku. Pas iki lho, ambi anu ansip anu dokter. Piye to? Dokter kuwi. Rumah anu, rumah sehat iki. Ora apa-apa wis 150. Ha ne. Oke, bancakan anu bengi adem e. Iki salah gunane kok anu e. Ora, iki anu to. Catpam dah iki. Iya. Wis saged ya. Ora ya iki. Oke. Tolong pamit iki lho yo. Gegen ngalih kok ora payu ya. Larang-larang nek. Kok ngerti sak apa-apa iki yo, wis melar. Ya turah mboe meneh manturan. Ora diwani bari. Enggak ada bumbon gawe. Ya sing ngono. Oh iya. Yo. Yo. Nuwun bari ya. Ya. Pria. Tak tinggal mulai-mulai itu kan bari ya. Lungo ning Kalimantan no. Sopo? Malah kuculok ya. Ora ya, Pak Syukri ge. Nanti gandengan itu kan suwi-suwi. Ye, mang tawaran ku piye? Ye, sekali yo. Ganan ya. Oke. Lambi anyar lah, Bahri. Ini metu bra. Ayo. Ini gara kerja kesel. Ora kerja ya malah kesel. Ini kita baterai podo healing. Sing aku ra meri, musim ngene iki iling mulih koyo solar kabel ora ini. Dilungu ya lur rambi dikit. Ya gate ra kalek tulung, ana seram. Kuping koyo budek ngangong-ngangong. Ra betah nih.
ngatur ya. Wah. Ya ngek rokoke katut. Sanyuki nyapu kok malah lirih di empat peti banyu nih. Masa sanyuki sing rusak? Rasa diingi yuk penak malah suyuk penak. Masa sumpah sanyuki. Gitu ya. Nyapu sanyuki kayak. Wah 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 iki mah dangre ngamut ta sing garai sanyuku kobong iki. Kok iki dolanan kaya ngono iki? Kobong iki malah apik no. Gek ngono ka piye rumah sammu sapa sale dandani? Nek titik alo yo yo alah. Gelem ra gelem dandanan apa kaya sanyuku? Pitana lek kok dandan iki engko. Yo. Beh. Aku sanyo merek merek Supri yo iki udah ngamuk. Beh, yo, wes teh. Alatmu mbledos iki. Apane sing mbledos? Ganti iki mbledos alate. Lah nyapa? Tetep ganti wong kowe sing mbledos iki. Yo kowe kok sing dandakne. Wah, ora ndek dhuwit to. Nyapa kuwi ora ndek dhuwit. Ya, ora ndek dhuwit. Piye to? Yo kowe kuwi nang jawab. Lah piye iki sanyone? Yo usana, wong kowe sing mbledos iki. Cek ayo, iki ngene yo. Iki kan sanyumu toh. Terus, iki sanyuku nyapa? Nah, sing butuh kan ya awakmu. Butuh kenek apa ora? Lek aku iki cara kira kena ndak masalah. Ya aku kan gak butuh kenek lho, Mon. Lek ora kenek terus tak nggih banyoni barang kuwi ngomah piye? Cek toh yu. Barang opo neh terus arek banyoni barang iki? Ya aku kaya butuh umbah-umbah, butuh masak, nggih usah isa, kaya butuh banyu aku tak nggih adus. Mbok kira barang opo? Nah, yo mbok ngono ngomong nggih usah isa. Kenap sirang kon yo teko ngendi-ngendi to. Mesti lek kowe iki urung-urung ora biasa kok ngendi paramu kan. Ini barang iki wis tanda tanya ngono lho. Atu sanyo merek Solikin ini ndang bledos. Yus pokoknya piye sing ambek seneke dandanono. Nggih, duwite ra no. Agak duwit ae tapi aku yo ora ndek duwit paete iki paete. Wis alate jumun lan yo. Alat. Nggih iki lho. Yo wis sak jumukne. Ngene iki mumet aku. Jane ra butuh aku kirian iki, mesti butuh lho kono. Wis kan ganti rugi aku lho. Iki lho alate. Dadekno iki. Kemen lho iki. Yo seneng iku wis tak tokne kabeh, pokoke dadekno aku mbombong-mbombong aku kek. Langsung urung iki. Apa? Kopi. Yo tak dekne, ning dadi sanyuku. Ora dadi ngenteni udan bau mbah. Bingung. Eh yuk kopi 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 kopi. Wah, ya pang ready to mak, wong kene bakul. Aku pengen lima ya Pak Nggak? Enak nanti nih. Wah, jangan kayak polisi tenang. Wah, enak sih kurang pas. Ikan yang mantap toh mah. Ini kan masuk toh mah. Oke.
siang baju. You hasty. Woo. You. Monggo you. Baju ne. You. Iki lho, baju-baju. Mbak anaknya mau nggak? Hem, nyanduk. BH, BH ya ada. Ya BH, kayak ngono aku ada iki lho, Kri. Lagi mencoba aja li wong-wong. Masalah, Kri. Nggak yuk ngolor kabe, sampe. Orang ini bahannya, apa yuk yuk? Ulur bahannya, lho. Bahannya mulur, jajah li wong ini, ya molor. Iya, malah penak. Penak sih mulur-mulur, lho. Nggak mau. Mau piye to 35 iki? Lah, ora lebih wis mau. Bane katen combat iki. Lihat, apik sing apik. Kri-kri, aite kri ra di duit kri-kri. Mosok lho yo ora di duit. Aite kri. Wong murah lho iki. 50.000. Ora kri, ya tak jowo 70 ora nek. Wah, piye to? Mosok ora tuku to, ora lari kita yo aku yo. Yes, bihane iki 15.000 ya. Ojo to. Mambu. Oke, wong ngono kri. Ora jajan ngene cok ningane. Karo wong iki. Wis wis sekolah anak iki. Monggo. Sekolah anak muru sekolah kri. Iya lho yuk. Aku padha mandek. Ojo to. Apa iki? Apa iki? Selawe wis iki. Akere mambu pesing iso. Ora ya siji. Iki tuku bar atau kuwi ngale lho. Ngali ya wong aku ora ngokon karene. Oh ngali ya kala. Apa sebenarnya? Saya kete nyetil ya. Ini undang Bayu rapi ya.